Rahayu, Rahayu, Rahayu. Sugeng siang Romo Jumadi. Masih kita lanjutkan di Romo tentang tema hari ini tentang perjalanan spiritual. Setiap perjalanan spiritual itu pasti menemui hambatan, tantangan, dan ganjalan. Nah, orang-orang itu dalam menghadapi perjalanan spiritual itu selalu ada mantra atau doa untuk menyingkirkan hal-hal yang menghalang-halangi. Nah, mari hari ini kita tuntas tentang doa-doa yang biasa kita baca untuk pas lagu spiritual. Monggo maju mati. Rahayu Rahayu Pujo Montro Manjino Dadito. Ini kalau kita mungkin sebelum sebuah permintaan atau panuwunan biasanya kita menuju ke Gustinya. Itu kalau dalam ilmu ini ciptaane Romo ya, Romo Semono itu mesti ada yuk pangapura nang Gustine. Jadi contoh cuplikane gini. Gusti Kang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti Kang Maha Suci. Sirwa datula sifatullah kula sejatining satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kanggo tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakaken tumindak ingkang luhur. Wong-wongi rata-rata lek nang Gustine kan njaluk tok. Iya, gak tahu matur nuwun. Lah ini doa ini ciptaannya Romo itu minta ngapura lah kesalahan apa terhadap Gustine, terhadap yang sang pencipta. Supaya apa? Lewis dosa-dosane di ngapura, kita wis kesalahan di ngapura, baru nang panyuwunan itu lho. Berarti Gustine wis dibuka, wis cara wong sowan nang leluhur atau wong tua iki kan sungkem sik ya. Iya, salam dhisik. Salam sik, mari nyungkem njaluk. Anu Mbah, ya apa aku iki kate mlaku iki gak ya le apa sih bodomu? Sakjane aku wis gak iso nyambut gale-galeane Mbah kepingin tani. Lah wong tane Mbah ya apa wis milya sing ndi lho. Kan malah ngono. Iya. Kan kepingin tani kok lho tanahe Mbah buyute ya tare-tare. Lah saiki lah ngene Mbak Dum, iki lek sampean nang masalah pertanian kemangnya tanah. Saiki tanah wis didol kabeh Mbah ngono. Ya njaluk ATM Mbah ta. Mbah lak duwe ATM ngono lho. Enggak, artinya begini. Kalau sudah ke babakan ini kan mesti lek gak dikei donya brana kan dikei donga. Mangane sesuai dengan ini apa aku sekti tanpa aji Iya. Jadi sama mbae kei donga. Soge tanpa bondo ya dikei pangerten. Ya itulah tinggalan leluhur sing awet. Iso sampai nang anak putune. Lah itu Dikei donya brana kadang-kadang yo entek lek dikei donga kan iso golek dhewe ngono lho, dimodali ngono. Lah iku supaya kan jarine dalam perjalanan mang ono masalah, ono apa. Lah iku mang ya apa Mbak Dum? Ya lek masalah itu kan bisa disingkirkan. Nah, itu baik dilakukan sendiri, ayo njuk tolong nang wong sing tuwa ya mbuh guru mursyid, guru spiritual atau dilakoni dhewe. Mesti sing mbek tuwa iku bukakno dalan. Iki oleh kate golek rezeki maca donga iki le. Oh iya sing tak masuk gitu loh. Tak masuk gitu. Golek keselamatan iki, lek kate golek apa-apa akeh maceme. Wong tuwek iku ora medhit, sing penting anak putune iku duwe patrap, duwe sopan santun. Ngono lho, mesti sakno ndelok anak putune lek sampe uripe kekurangan. Lah terus saiki wong tuwek gak ono iki apa lah saiki? Yo kok masalahne iki ono wong tuwek liyane ya. Lah wong tuwek ya metu tuwek jeneng tuwek to iki. Tuwek ya berarti golek petunjuk. Iya. Lek kana sing bisa disambati ya golek petunjuk laku dhewe tirakat. Masalahnya aku eling-eling bae ben ngomong ngene. Kowe le iki terusno le, ngono kan. Lah oke sing tuwek Mbak, wong tuwek-tuwekan tok ile. Ya berarti lek gak percaya mbek wong liya ya sakanane dilakoni dhewe supaya oleh petunjuk. Akeh kok wong dari sekian orang tuh masih banyak dan masih ada sing uri-uri leluhur termasuk para bini sepuh, para sesepuh, para pujangga iki kan ana mesti duwe
perlune diwarisno ya enggak nang anak turune tok, nang Ya. sapa sing gelem nyedhek ngono lho. Lek wong biyen kan mek ngene bedone mbek pendidikan sekarang. Kalau orang dulu itu jenenge lek sewur iku goleki gentong ngono lho, masih gak ndek murid gak masalah. Tapi harga diri masih tinggi. Umumnya lek sewur iku goleki gentong. Karena apa? Ilmunya ndak dikomersialkan. Wong ilmuannya ilmu sing disimpen rapet ya ilmu sejati. Lek pendidikan sekarang kan guru sekolahan goleki murid dipromosen rono sampai di kekno selebaran brosur lho ngono lho. Ya, memang Nek ya, wong biyen ngono. padepokan gak mbok masih arek sak bajek duwe murid siji tapi sekti kan padha kae ngalahno wong 1000 ngono lho. Artinya apa? Kayak gini. Pada waktu zaman di iki apa ki Genta Buana lho cerita Kamandanu Iya. ya ta, di Kamandanu. Itu di perang Mojopahit itu tuh ana wong sing sakti kemerungsung iso dadi raja, tapi laku. Ada 2 orang, Rakuti dan Rasemi. Yang Rakuti itu ahli ilmu peperangan, Ya. jadi nguakani ilmu kaseten, sing Iya. Rasemi ilmu tata negara. Iso dadi ratu tapi mek sedina tok ngono lho. Karena kemerungsung. Lah sing Rasemi enggak pinter perang, berarti strategi politik ilmu tata negara. Ya padha ae sedina tok. Tibae kan kalah mbek Arya Kamandanu. Sing nglakoni ilmune iku mateng temenan diwejang karo Empu Anggariksa mbek Empu Ranubaya iku ya buktine iso nerusno ngedekno Mojopahit. Nah itu suatu contoh sebetulnya. Nah, dalam kehidupan saya kira-kira ya Pak Baju. Ya karek butuhe apa? Kok ndek kono ya ono mbah-mbah sing Nah, sepuh-sepuh. gimana lho? Saya masih ngene ya Jum ya. Meneng-meneng ini kayak aku momen jadi kepala desa ini ya Pak Baju. Heeh. Ya syaratnya tak sajene kudu mlompok. Nang omah nang bae tak kono yang gawa sajene lek nganggo dhuwit. Ora malah ngentekno panganane Mbak. Lah iya wis teko medaya gak kula nuwun suguhane bae dintekno. Nek ndi ate iso ilmu. Guyonane lak ngono. Lah iya. Ya lek wong biyen ngono iki gak dikandani ya. Jadi jenenge duwe pangerten. Duduk ero sadurunge winarah, ero sadurunge kemero. Kudu lek nang wong tuwa ya kawan-kawan senengane wong tuwa ya apa karena ana untune senengane onde-onde. Ngombene kopi ya digawakno gula pupu. Iku kan wis umum ah. Senengane rokok mbak ya digawakno rokok. Iku umum. Ora iki. Aku winginane malah ngentekno Rokok mbak. Itu jeneng murid kurang ajar. malah ngentekno rokok Mbak mangan melok Mbak. Lah iya. Lah ya le ate mbak Sasuke apa daya akeh. Wonten bener jenenge ngusumi. Lah jare. Lah iku malah aku Tapi tatanan-tatanan iku wis akeh sing wis ilang. Lek sowan nang mbae walaupun di omah enggak berupa padepokan. Ya lungguh yang mendaya nang wong sesepuh ya apa sih pantes. Iya. Pantes yang pantes wong mbae ku ya seneng kopi. Wong Nah, iku kan dindi cara kabeh ngopi adohe drudukan ya sing enom ta moro. Mungkin lek sering diparani ya entek welas akhirnya welas dikei lah pangerten sing apik ngono lho. Mesti gak meleset. Nah, kemarin contohnya memang saya ada contohnya Mbak Jum. Saya ketemu misalkan ya dalam melakukan perjalanan aku ini wong bakul ya. Contohnya aku wong bakul. Aku dodol mulai su kok sampai melasem sampai beduk drodok kok urung payu. Aku ya nelongso Mbak Jum sing omah gak ono apa-apa. Lah terus iku ya apa lakune Mbak Jum saat itu. Di kono lek wis secara logika itu sik pancet ae, berarti ya kudu duwe agama. Iya. Ageman iku bisa bentuk doa ya toh. Bisa bentuk mantra, donga atau pusaka. Iya. Pusakane dagangnya apa? Lek tani iku tilam sari, tilam ofe. Lek dagang biyen iku rata-rata wong-wong nyekel umyang. Ngono iku dadi ana sing rewangi KIP supaya lancar, gak ana sing ganggu gawe. Lah wong saiki lek sirik titik iku diganggu digolekno dukun utawa sing wong ngerti ngono lho. Kancane dibumpet ya di anu tak disingkirno ta. Nek mamane aku ngakoni donga paling sederhana ya apa Mbak Jum? Ya donga paling sederhana iku seduluran, dadi muja seduluran lah. Terus maneh ana dongane ndek wayang iku Semar Dasar ngono lho.
Semar dasar ya ta. Gareng kenteng-kenteng. Petruk celuk-celuk iya ta. Sembadra lan Arjuna sing ngerti. Itu pun lho mek ngono tok lek digawe ya laris. Nah, itu lah emang. Iku Itu contoh. permasalahan ketika saya berdagang Iya ya. dagang. Terus mana pambukane ya gawe pengasihan, ngono lho. Supaya wong asih, pengasihan iku duduk gawe wong wedok tok kuwi lawan jenis. Gawe sesama, ngono lho. Mancerna welas asih marang sekabehe makhluk lan tita iki lan sesama. Iya, padha makhluke kan. Heeh, dadi ngene. Contoh ya ta sing digawe pengasihan itu genarik supaya wong seneng nang barang dagangane akhirnya tuku. Apakah itu dosa? Ya enggak. Usaha lah dosa iku nek pesugihan dosa. Lang hotel ngentit iku dosa. Iku Lek pesugihan iku apa berdasarkan transaksi kok ngono lho. Lek iki bedane ketika mengalami buntu kok ngono perjalanan terus nggawe pesugihan iku mau. Lah iku ana kontrak apa ora? Lek ana kontrak balik barang halus itu biasanya kan ana tagihan. Lek kontrak gak dikei apa gak nagih anak turune kan ngono. Tapi lek selama itu enggak ada perjanjian enggak masalah itu aman lah aman karena apa? Itu memang jalannya orang usaha. Nah, terus lek ketika gini ngono-ngono ya wis mari ini mau perdagangan memang ya masalah perdagangan. Ketika saya jadi pejabat Mas Jum, mungsuh itu akeh Mas Jum. Ya musuh dunia nyata dan dunia maya. Nah, itu apa yang harus saya tak gunakno iku mau? Ya piantel digawe. Dan piantel supaya ge mageri awake dhewe ambek panuwunan. Nuwun derajate bertahan kan ngono biasae. Lah lek kosong blang ya disikat kancane. Lah ya. Wong-wong dunia nyata dan dunia maya itu lho. Kan rebutan palenggan, rebutan kekayaan kan ngono biasa. Sampai direwangi tega mateni sedulure, mateni musuhe, mateni kancane kan mergo yes ngono mau ngono lho. Ya lek iso kan laku sing bener lek jare Mbah Ibe kan ngono. Nah, terus laku sing bener. Terus ya apa Mas Jum? Kira-kira sing tak lakukan harus apa dhisik ngono mulaine apa dhisik ya wis iki lho resik njaba jero kuncine resik njaba jero lek resik lahire batine resik iku terus di kei ageman dikei donga otomatis gak isa Allah maneh iya mesti donga keselamatan ya keselamatan iku mesti leluhur yang jangkung ngono lho ya selamat makane kadang-kadang wong lali ambek leluhure rata-rata gawe barang sing anyar dadi sing digongakno kadoan leluhure ditinggal gak tahu dicekar gak tahu di apa kirim ngono lho wis lah lek gak ado mbek leluhur mangkane unen-unene wong biyen ngene iki lho le tinggalane mbahmu buyutmu ora entek dipangan petung turunan lho kan gak ado berarti iya kok ado ndongakno sing kuwono kono kadoan lek leluhure sampe sapitu iki mah lho dipuja didongakno ya njangkung nang anak putune lah iku wis kathok. Teko unen-unen ngono lho. Wong tak delok sing makmur-makmur iku ya gak ado teko iku ngono lho. Lah ya makanya kan dalam dunia saiki ya dalam kehidupan sehari-hari ya sing mesti nggunakne ya siji perdagangan ya. Perdagangan itu ya mesti ngono ae. Akeh wis umum lah. Terus jabatan. Mangane kekuasaan, lah ya kekuasaan. Pasti. Terus marang ngono biasane wong lanang iku lek wis duwe kekuasaan, gudone no meneh Mas Jum. Biasa, garwa apa wong wedok. Nah, iku mang ya apa kira-kira? Selama Iku diterusno apa dindek apa di apa? kabeh iku ana taren. Ambek open. Lah lek bojone gelem ditarik lho lapose wong donya brana ya wis akeh. Lek wis siji cukup ya cukup siji, lek kurang ya wis ditata ta. Nek karek ngono tok to. Ora ana barang angel, lek gelem ngono lho. Mangane ndek dongane aku gelem sebab aku bisa sebab aku gelem. Lah terus saiki ngene Mbak Jum. Lah wong iki gudha maksudnya gudha. Gudhane iku enak Mbak Jum. Lah terus nek ditolak iku kok ya makane iki mang aku cerita mau ana kades selingkuh mbek tanggane ketemuan masa ngono barang lho terus akhirnya dilereni lah ngono ku mang lho ya iku mang jenenge wong apes barang wis iku larangan kok diterusno ae lah iku mang kan jenenge
sadurunge ana gak apa ngarane ana jeglongan ngono kan kudune dhewe dungane apa wajum kira-kira sing digunakno mau sadurunge ade nemu jeglongan ngono. Dongane eling lan waspada ngono lho. Lek eling mbek Gustine, eling mbek bojone ya ndak rabi maneh. Iku eling. Lek gak eling ngono sing disalahno setan. Iki anu iki apa jenenge godane setan aku. Anu jenenge apa jenenge lek ngarani Pengaruh setan. Iya. Kilap. oh kilap. Lah wong setan gak lapo-lapo dituduh ke alasan ae. Setan penggaweane dhewe. Lah wong wilayah setane tinggi apa maneh panganane setan ya. Iya. Wis Ya balik maneh eling lan waspada. Dadi mangane ndek Jawa lek katin beso iku Iya. ndek payub, mbok ndek campur sari apa ndek kararan mesti ana gending eling-eling ngono lho. Nggih ya, sampun matur nuwun kita akhiri tadi untuk kesimpulannya hari ini segala sesuatu ya hambatan tantangan itu akan kalah akan lebih mudah kalau kita senjata kita digunakan yaitu dengan doa, dengan setulus hati dan hati yang bersih. Terima kasih Mbak Jum untuk pitutur hari ini. Kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu pesen kula eling lan waspada ndadekno slamet lan keselamatan. Rahayu puja mantra manjinga dadi tunggal. Amin rahayu.